iku amung sawiji kang nyukupi kebutuhan sayekti tanpa putra uga tanpi nutrake ora ana sawiji kang madani lan ana kang sinembah amung zat maha murah lan ana kang sinembah amung zat maha murah. Tanpa putra uga tanpa nutrake ora ana sawiji kang madani lan ana kang sinembah amung zat maha murah lan ana kang sinembah amung zat maha murah. Sigra tandang resang bayu siwi ore tumungkul manembah anglir boyo gontap ngagrah wonten tengahing delanggung nenggih Dian Bratasena mestuti dawing pinisepuh kinarya liru utawi ijol negara Ngastina para Pandhawa den paringi wujud bumi merentani ingkang sinebat alas Wisamarta ya Wanamarta kinen hamba bati kinarya hambangun praja nalika samana Sang Haryasena wis cancut taliwonda sigra jumangkah marang Wana Wisamarta mbabati alas kinarya kamukten kadang-kadangira para Pandhawa datan slendra ing raos datan slendra ing batos sigra hamlumpat risang Bratasena ya risang Bayu Siwi sak lumpatan risang Bratasena sajong sayujana pitung pandreng doy.
Handedel gayuh kono Risang Rama Ndaya Patyana Yaksa Gungkang Krama namane wel katak sini jejagi troning wareh Mbadha golam tanpa tuwa mina-mina Jaladri mila gugu saben ari wait ladalah iki ana satriya gagah prakosa godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune biyuh mara gage ngakuwa sapa jenengmu cah bagus wah kuwi takon karo aku ya aku takon kelawan jeneng sira bocah bagus bocah gagah yen tambuh marang aku jenengku Bratasena ya Bimasena weh ladalah kowe sedulurku di loh wah Anoman malumpat sampun prabeng witing Nagasari mulat mangandhap katingal Osik Yayi kenang apa pun Kakang kok kipatake kamangka kowe bakal tak rangkul di aku durung tau weruh karo kowe kowe ngaku dulur marang aku selawase urip ora duwe dulur sing wujude kethek anane aku ngucap kowe kuwi dulurku ana dasare Bratasena dasare apa pancen bener kowe kelawan aku kuwi dudu dulur tunggal bapa tunggal biyung nanging sedulur tunggal Bayu utawa sing diangkat minangka dadi putra seswane Bathara Bayu yen pancen kowe ngaku sedulur tunggal Bayu mara gage kandha putra Bayu iki cacahe ana pira weh ladalah neter karo aku kowe di mara gage ora sah kakean pangucap kandha iya to iya sedulur tunggal Bayu kuwi cacahe ana 5 sing sepisan ya kuwi Gunung Mainaka kuwi wujude aldaka utawa gunung ingkang bisa lumaku utawa lumaksana ewadene sing angka 2 wujude Dityakala Jajalwerka ya Dityakala Jajagwerka kuwi wujude buta ewadene angka 3 ya kuwi Liman Situbanda kuwi wujude gajah banjur sing angka 4 Anoman kethek putih ya aku iki Bratasena lah sing pungkasan ya kuwi kowe Yayi Bratasena Kakang Anoman iya Yayi wah kowe dulurku larak ngono Kang Anoman bektiku katur
Iya ya wis ndak tampa. Ngosik to ngosik. Saiki kowe wis tanggap yen to aku iki kakangmu. Mula aku bakal takon ya Di. Arep menyang endi Yayi? Yayi Bratasena. Aku bakal tumuju ana Alas Wisamarta. Alas Wisamarta? Iya, perlune. Aku arep goleke kamukten sedulur-sedulurku para Pandhawa. Papan sing wingit, papan sing gawat arep tak babati. Arep tak nggo papan panggonan sing indah. Yayi. Yen to Yayi ngerti mbok menawa Alas Wisamarta kuwi papan sing wingit, papan sing gawat. Kudune Yayi Bratasena luwih ngati-ati. Jalaran Wisamarta iki kena den arani jalma mara jalma mati. Wong mara alas dadi pakane jim setan priprayangan, engklek-engklek balunga tandak. Sing mapan ana Alas Wisamarta kono. Mula manut kelawan pun Kakang aja mlebu alas ya Di. Apa meneh mbabati Alas Wisamarta? Wis kadung gembleng niatku wis gumolong kang dadi tekadku. Aku tetep bakal mbabati Alas Wisamarta krana aku wis antuk idi palelah saka kang duweni negara Ngastina. Lho, kowe nekat? Iya. Yen kowe nekat tak bantu ya, Di. Mengko yen ana sing ganggu gawe anggone Yayi Bratasena mbabati alas, pun Kakang Anoman sing bakal tumandang. Aku ora butuh bantuanmu. Aku kepengin mangkat dhewe. Yen kowe mbantu aku ora wurunga kowe nggendhong pamrih. Yen to mengko Pandhawa kasil bisa nggedhekake negara, kowe crita ning wong akeh aja to tak bantu Pandhawa ora bakal bisa mbangun negara. Aku ikhlas tanpa pamrih, ora usah mbantu Bratasena. Wela talah batu. Atos kaya watu atimu Bratasena. Ning jenenge sedulur kuwi tega larane ora tega patine. Aja kuwatir ya Di, tak jampangi lakumu Anoman kang bakal melu tumandang Yayi Bratasena. Rekata Dyan Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula dumangga dek wok simbar jojo yen ngandika gumaleger kaya guntur
Kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen lumaris jegrek yayah tugu Sinukarta risang Raden Bratasena duwi mulat Wana Wisamarta alas gong liwang liwung mreksa gurdha yang mandira tepung ngamaru gunung pepulutaning pangsambung sumambung katempuh ing angin pating grot pating jretot suarane hanggegirisi tengahing alas ana rawa-rawa jero papane lintah pacet ula diwelemut ganggo laler wilis pinggire ketukulan ron roh kemadoh rompyoh sumawana kembang rawe ngrubung kayu ingas sedaya sinung glugut wisa kang satuhung gegateli nadyan mekatena katan ngendhoni tekate Bratasena genyarsa mbabati Wana Wisamarta kayon ingkang ageng kabedhol rebah kabarubuh ingkang alit ruk rungkat katut sak oyot-oyote kinarya bat-batan Raden Bratasena
Kawaryana Sri Kadulu gagah gumregah gambira lampahe prawira tamtama hangangkat karyaning praja Sembada Wiratama Sembada Wiratama tak sawang iki Jimdam darat nun inggih Raden Jayalaga mlayu gawe kaget ana bom ngaturi wuninga Raden Keraton Kajiman Wisamarta kedatengan parang muka ketekan mungsuh lakar kados mekaten wong pira namung badan sakpoto ijen tanpa rowang gedhe lan dedeke sepira sami lan babak kalian paduka sinuwun Raden Jayalaga jenenge sapa kula piyambak inggih dereng mangertos Raden kepara kula malah kebrukan wujudipun wit-witan edan-edanan manungsa bondo wani bondo nekat ngobrak-abrik Kraton Kajiman Wonomarta yen pancen kaya mengkono kirapna para wadya bala Kajiman prayoga dikandhani luwih dhisik kon lunga saka papan kene yen ora gelem rasah dadak kesuwen pateni sendika tau Raden. Kawaryana Sri Kadulu gagah gumregah gampira lampahe prawira tamtama hangangkat karyaning praja
Oi. Wet. Dah. Ana dongeng entik-entik si panungkel patenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber katibasan Mas miber panonku pating kalebyur ana wanara kusika seta sak bubrahe alas Wisamarta lah kok iki ana kethek wuluse putih memplak yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi aranmu tambuh marang aku haranku Raden Anoman Senggana Rama Ndayapati kethek jenenge pirang-pirang bali takon iki ana barisan segelar sepapan tik cat katon cadora kuwi bangsane ngopo aku bangsane lembut kekesete ratu gustiku Raden Jayalaga aranku Temenggung Salokat Gatut Mbarat pancen bener aku arep goleki menungso bondo nekat sing wani ngobrak-abrik alas Wisamarta arepe tak pateni ora usah goleki sing ora ana iki Raden Anoman sedulure lanang adep ana luwih dhisik edan isih kapernah dulur kowe gelem minggat ora saiki ora gelem apa dene besok kowe la taala wani karaku entek wedine kare wanine bagus sugih kendel Bondowani legan golek momongan buk bunuk golek pacangan merangi tatal ngrajau lena kaprayatan lair batin tebyat kata melengsat iki kamu sesuk ora iso kumpul karo bojomu kowe oi woi
mati aku. Wah. Hai, ah, hei, us, ah, wah, oh, ah, oh, wan, he, oh, ah, waya, he, oh, ah, wah, oh, mati aku. Yo, durung kalah. Toh. Hai. Jebol jadiamu kowe. Ha, bentuske. Rasano. Wah. Hei. Oh. Wes. Oh. Wah. Hei, hei, hei. Oh. Wah. Hei, ah, oh. Hei, oh. Hei, ah, oh. Waya. Oh. Oh, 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 ah, oh. Wah. Edian tenanan. Hei, pet. Oh. Hei, ah, oh. Wes. Wah. Ayo, maju.
Wes. Oh, hi. Kumandang garbo iki. Wanara Putih. Sumingkira tekan kene yen isih kepengin dawa umurmu. Ayo. Ora sah dadak kakean sumbar ngejak pirang dilak ladeni. Wah. Sumekian kowe. Remet dadi ndok pengamun-amun. Jebol dadamu. Hot. Hai. Hai. Wah.
po hei hei do pa hei wah ah What? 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 Hai. Hei. Hai. Ah. Hei. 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 Oh. Arikaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine musik Todi apa dosanipun Kakang apa kaluputanipun Kakang nganti Kakang Wanoman kok dugang saka ngguri aku mau ngucapi Bratasena mau kandha kepiye anggonku golekne kamukten sedulur-sedulurku para Pandhawa. Anggonku tandang gawe mbabati Wisamarta aku ora butuh bantuanmu. Ning niatku apik, niatku becik. Aku ora butuh niat sing apik. Aku ora butuh niat sing becik. Sedyaning kayun Bratasena kepengin mandiring pribadi. Mbangun negara mulyake kadang-kadangku Pandhawa tanpa butuh bantuane wong liya. Wah ya. Iya ta ya. Yen kowe tetep beguguk kutha waton ora nampa pambantunipun Kakang ya. Yen ana apa-apa aja sambat pun Kakang. Yen ana apa-apa tak sanggane dhewe. Ya. Ya, hati-hati Bratasena. Satria gedhe dhuwur sing wanuh wani mbubrayala sapa kekasihmu? Bratasena aranku. Bali takon jem dam darat. Baliya yen kepengin dawa umurmu. Ora bakal bali yen durung kasembatan apa sing dadi sedyane Bratasena. Wah, serep nyawamu Bratasena. Ketandak dam darat kelakon dadi pengewan-ewan kowe. Ah! Atto! Ay! At! Put! Wah! Pat! Hey! Hey!
Ah. Hey. Ta. Ah. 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 Hoi. Wah. Hei. Wah. Ah. Eh. Wah. Wah. Prawadya bala kasesering yudha kasangsaya aku tahludira ing tam darat piye kabar kawusanane waduh Raden Jayalaga semunipun satriya ingkang bondo wani bondo nekat gawe rusak wonten Wisamarta ketingalipun lagi winong wong ing dewa ketitik para prajurit jem bubar mawut sar-saran amargi kena tandang kridane satriya ingkang nami Brata Senakala wau mundur Jayalaga sing bakal ndadaki tak tibani pedhut mawa wisa ora nglumpruk tanpa daya tak sembah hidridran. Wah, matur nuwun. Jiwa mancing mati aku entek kekuatanku entek sing dadi kadigdayane Bratasena aku kaya kena pedhut kang mawa wisa nganti ora ngerti lor ora ngerti kidul ketutupan pedhut sing dadi panyawangku kaya linala sanatut bebayuku mati aku Bapa Pandhawa aku nyusul kowe kadang-kadangku para Pandhawaku njaluk ngapura aku ora bisa muktekke kowe mutar kowe satri ora ngerti duga alas Wisamarta wis wanuh wanika obrak-abrik ya kuwi oleh-olehane rumangsa gembelo sirahmu rumangsa sekti dhewe kowe aja nyiksa Bratasena yen pancen aku arep kok pateni-patenono nanging aja kaya mangkene carane aku mati aku patenono timbang kok siksa kaya mangkene ora sah tak pateni kowe 7 dina ning alas ora antuk tombo kowe bakal mutar dhewe Bratasena.
Kasiran toya windu Tyase Marwata Suta Tyase Marwata Suta kacaryan Tyase ya jagat ya dewa ya Bathara aku putri saka Pringgondani jenengku Arimbi Ripalungguhan iki aku nedeng nglakoni tapa ngrame bebantu sapa wae kang mbutuhake bantuan anggonku nindakake tapa ngrame iki awit saka puteking pikirku ngrasakake kahanan kang gumelar ana negaraku ya kuwi Praja Pringgondani. Kakangku Prabu Arimba sajake wegah nampa wewarah nampik pitutur becik duwa piwulang utama. Anggone dadi ratu ora nandur bebuden kang rahayu. Nanging rina wengi malah ngumbar watak nista budi candala. Ya ta ya. Ora bakal mandhek anggone Arimbi ngubengi jagat raya iki. Kalamun bisa gawe pepadang wong kang nandhang pepeteng lan ngudari wong kang nedeng ketaman reribet. manganjur lakuning angin gugur agraning harga guruh-gur nita kagiri-giri kebangetan temen lakone Bratasena yen pancen bakal diparingi urip ya gene kaya ngene kahananku nanging lamun to kodrate kudu mati ya gene aku ra mudar-mudar sumpah prasetyane Bratasena sapa sing bisa ngayomi lan nulungi aku lanang tak dadekke kadang wadon tak pek bojo sorote pandam sumulung amadang ijro pasare yan ngenani wadana katon remu-remu kalingan ngangrangan sang dyah manah engkung sumungkem guling
sang kakung rerepo alon pupo sira babuk nyanyi eman birantik branto yayu luntat runtik ing niup saking gegono nganti kaya lintang panjerina la menika ta warnane putri Pringgondani Dewi Arimbi dupi mulat lan midanget sesambate Dyan Wrekodara ingkang greng-greng mangkono giya sedakep saluku tunggal nutupi babahan Nawasanga kaya mati jroning urip-urip sajroning patilip layape ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati-jatine Dewi Hidimbi natas mring dewane linambaran rasa welas asih angin bandang Gondwarum nyeblak pedhut kang mawa wisa padhang tetrawangan waluya jati Dyan Wrekodara aku bisa gregah saka panandang aku bisa netepake ya mung buta wadon iki sing dadi lantaran waluyaku mara gage bloko kowe kuwi sapa nggih kalilan matur Raden dipun tepangaken kula saking Pringgondani atmajanipun Swargi Prabu Tremboko nami kula pun Arimbi Raden Bratasena sembah pangabekti kula konco Raden iya wis ndak tampa nganggo wewaton apa kowe nulungi Bratasena mongko wis cetha ngiglo tanpa warana cetha pratela lamun Pringgondani lan Ngastina Prabu Tremboko lan Bapa Pandhu mbiyen mungsuh bebuyutan iya gini kuwi tumindak kaya mengkono Arimbi nyuwun pangapunten nadyan kados pundi kemawon titah ingkang sumebar wonten jagat rame menika kedah hangesti dumateng keparingipun Gusti nadyan to weda suci menika dumados saking pinten-pinten piwucal kautaman nanging lamun to dipun gegem kantun ukara nyebut asmanipun Gusti ingkang Maha Welas lan Asih ukara kala wau upami dipun prekes malih dipun ringkes malih kantun kalih tembung nenggih welas lan asih dados menawi umating Gusti ing benjang kepengin nyawiji kalian Hyang Agung kedah saged hangesti dhateng sipating Gusti nuwun inggih rasa welas lan asih mila kula sampun sumpah kang sarta prasetya Raden Arimbi badhe ngipataken bebandaning kadonyan miwah ngipataken raos serik kanthi cara kula tanduri gesang kanthi ngrembakaning rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae Raden Mring mangsut nariming kalbu budine kang den pawane wenganing Tyas Sukarila ing blegermu kaya barongan nanging jiwamu tulus lan suci Arimbi aku wis sumpah aku wis prasetya sapa wae sing bisa nulungi Bratasena
lanang dadi kadang wadon tak pek bojo. Mula gelem kowe dadi bojone Bratasena. Nyuwun pangapunten. Nadyan kados pundi kemawon kula saged mawas diri. Kula saged ngila dhateng Githok kula Raden. Paduka menika satriya gong aluhur. Mongko Arimbi menika namung wujudipun raseksi. Tur malihipun anggen kula suka pambiyantu dhateng Jengandika Raden menika tulus lair batin sempi ing pamrih rame ing gawe Raden Bratasena. Yen kowe ora gelem, dadi bojoku, tegese kowe njurung aku supaya aku lincat saka janjiku. Sing tak rabi kuwi dudu mung lairmu ning blegermu. Ning atimu sing kebak mutiara kuwi Arimbi. Sarta palwana uting ranu Gresik karsan dirapine kayu mati siri iki sapa Bratasena? Wah. Kuwi mantumu wedok Sing tok karepke iki putri saka Pringgondani. Tedhak turune Tremboko jenenge Arimbi. Ya mung Arimbi iki sing bisa paring tetulung marang aku nalikane Bratasena nemahi panandhang. Nalika aku digubel pedhut kang mawa wisa. Mula wis sak trepe lamun aku netepi janji bakal malakrama si Arimbi. Aku pangestanana Kunti ibuku. ya wong tuwa wajibe mung mangestuni. Bekti kula katur Sang Ayu. Ya Arimbi wis ndak tampa. Tak sesuwun marang Hyang Agung. Gandeng jiwamu tulus lan suci. Ayune batinmu muga-muga anyembuh ayune lairmu lan blegermu Arimbi. Mandi ucape Kunti Talibrata. Malah kok owahe kaya ngene iki piye? Sawangen Arimbi wis dadi sulistya ing warni Werkudara. Wah. Ngene iki janjane aku malah ra seneng. Seneng sing kaya mau. Aku yen nyawang wujude sing kaya mau malah grengseng. Yen nyawang malih kaya ngene iki malih welas rasane. Ora malah remuk ning ladene aku nek nggur semene. Ya kabeh iki nganggo ukuran mosok wis gerang dadak aku kon marahi to Bratasena.
punapa mirah ingsun Prihatin mas pokong mijil tuhu dahat tanpa karya sangkang rinamakan Gusti kadangipun Kakang Yayi Jayalaga mbarep kakangku kepiye kumbang ali-ali kula wonten dawuh Kakang Yudhistira kembar kula wonten dawuh Kaka Prabu nadyanto pun Kakang lan Siadi kabeh kinudra dadi Gandharwa nanging ripalungguhan iki netepi jejibahan luhur mituhu dawuh pangandikane Hyang Kukulun Bathara Indra kinen nglantarake kamukten negara Ngindrapara hasta marang satriya kang hambek utama lan tansah gegulang marang jiwa luhur mula kang mangkono sak mangsa-mangsa Wisamarta krawuhan satriya-satriya prayoga didadar ketrimaning urip diteter kasantosaning lair lan batin ing pamrih supaya negara iki mengko dikendhaleni dening para pangarsa ingkang tulus lan ikhlas wani ngorbanake jiwa raga kanggo ngangkat kamulyane para kawula kanthi adhedhasar adil lan bebener. Ayo bumi Wisamarta iki dipetani bebarengan Yayi.
ing liyan iku pantes sira burono kaki sarwane kapru Mara Sang Arjuna esmunira kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh ing Purwa Madya Wasana wis tak dadar pranyata kowe satriya kang santosa lair kang sarta batinmu pranyata sira permadi satriya kang trep nampa kanugrahan aku pasrah kasatriyan Madukara kanggonen kinarya kamuktenmu lan jenengku Kumbang ali-ali agemen ya Raden aku bali mring alamku alam antara alaming kajiman banjur Sena kowe satriya sing santosa lair lan batinmu aku titip kasatriyan Jodhi Pati kinarya kamuktenmu Bratasena jenengku Jayalaga agemen ya Bratasena
Mandraguna prawira jayeng palugon. Asmaku Raden Nakula dadi jenengmu, Raden Sadewa uga dadi jenengmu. Aku pasrah Bumi Ratawu, aku pasrah kasatriyan Sawojajar minangka dadi kamuktenmu. Raden Puntadewa dadi ratu mono beda kelawan para kawula. Yen kawula wenang ngukur marang uripe dhewe nanging lamun ta ratu mono menungsa ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging pranatan butek beninging swasana praja. Kuwi dadi tanggung jawabe pimpinan. Ruhanana Raden Puntadewa. Indraprastha iki negara sing jembar. Dumadi saka pulo sewu ingkang bebanjaran sarta dumadi saka pirang-pirang golongan, suku, bangsa, agama, adat lan budaya. Dadi ora gampang ngendhaleni lan mranata marang Indraprastha iki. Banjur upama Raden Puntadewa jinejer lan pinilih dadi ratu ana negara iki. Apa sing bakal ndok tindakake Raden? Sang Prabu, pancen wong dadi ratu kuwi ora mujudake bebungah nanging amanah. Marma Puntadewa sakadang wani mbabati Wisamarta yekti wis ana gegebengan kinarya pepakem anggone bakal mangreh kemudining kaprajan kanthi srana ya kuwi patang perangan kang ora bisa dipisahake. Ya kuwi antarane siji negara panunggal Ngindraprastha, angka 2 Pancasila, angka 3 pranatan hukum negara, angka 4 panunggal kerukunaning bangsa. Angka 1 negara panunggal Ngindraprastha ingkang kinarya wadah manunggaling kabeh para kawula. Angka 2 Pancasila kang isine bab panembah, bab kamanungsan, bab panunggal, bab musyawarah kang ambabar mupakat, kang sarta bab keadilan. Dene ingkang angka 3 bab pranatan hukum negara kang wis gumathok kinarya jejeking adil lan bebener kanggo srana tentreming negara. Dene ingkang pungkasan angka 4. Angka 4 kang pungkasan ya kuwi panunggal kerukunaning bangsa. Nadyanto beda agama, beda golongan budaya lan suku bangsa, yekti amimbu iku caraning bangsa lamun tok ing sesrawungan tansah ngurmati lan ngajeni marang pepadaning titah kanthi samat sinamadan daya dinayan sayek saeka kapti. Sarta anjiwa dadi sajuga nunggal bangsa, nunggal basa, nunggal negara. Nadyanto beda nanging tetep siji ya kuwi negara Ngindraprastha. Raden Puntadewa samendang datan karempit purwa madyawasana ndayani padhang tetrawangan sajroning rasaku. Ripalungguhan iki wis ora tida-tida anggonku masrahake negara Ngindraprastha marang panjenenganmu. Kantinen para kawulamu marang hambangun ya mbangun laire ya mbangun batine. Ngindraprastha walien saka alaming lelembut dadi alaming menungsa. Nanging para manungsa aja nganti jahil marang para lelembut merga lelembut luwih dhisik mapan ana papan iki. Jenengku Yudhistira dadekno asmamu minangka dadi pangiling-iling. Lan wanti-wanti welingku. Bumi Ngindraprastha kene iki sipate suci.
negara Ngendraparasta kene bakale ajur. Negara Ngamarta iki bakale remuk rempu dadi rempon. Bakale tamat sejarahe. Lamun to negara iki ndok nggo sesukan ajange ngabotoan. Kowe Bratasena iki Kakang Arimba pancen bener. Kowe nungkula tak jaluk adikku Arimbi. Aku rasa rujuk yen to Arimbi dadi jatuh kramamu. Wong nyatane Arimbi wis tresna lahir batin kelawan Bratasena. Ora melek mripatmu. Biyen bapakku sing nyedani wong tuamu. Pandhu Dewayana. Utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati. Ora kena tedhak turune Rama Trembaka rabi karo tedhak turune Pandhu Dewayana. Mbuh ora idep. Kowe adalah biangsat menungso iki. Bratasena, kowe satriya nanging wegah rekoso. Ibarate tenguk-tenguk nemu kethuk yen nganti kaya mangkono tetel jiwa kasatriyanmu. Ora ana gunane kowe madeg dadi satriya yen arep boyong putri. Ayo bedan negarane sirnakno ratune dandanen Arimba Arimbine boyongan buta ora kenek dieman blengkat nyawamu. Tampo. Dewa Bathara ya jagat pangestungkur. Ora ngira babar pisan kowe tumeka pati Kakang. Kamangka Arimbi ora kurang-kurang suka pemut cutelen anggonmu duweni memungsuhan ing antaraning Ngastina lan Pringgondani. Arimbi, ora susah kok getune patine Kakangmu Arimba. Nyatane kakangmu dijak tentrem ora kena. Oleh-olehane ya kaya ngono kuwi. Ora usah kok tangisi kae sawangan rebuta dampyak-dampyak mrene.
Inggih Raden, mugi kawuningan kula kadang anemipun Kakang Arimba lan Kakang Mbok Arimbi sudi amastani nami kula pun Brajadenta. Kula Braja Musti Raden. Kowe arep mbelani patine kakangmu piye? Babar pisan mboten. Dinten menika malah kula badhe nderekaken panjenenganipun Kakang Mbok Arimbi Kewala. Brajadenta wonten dawuh. Rene negara Pringgondani komplang, kowe wae sing jumeneng ratu, kowe sing bocah lanang, nadyan umure luwih tuwa aku nanging aku ngrumangsani wong wadon. Wong wadon kuwi ora duweni hak wewenang panguwasa keprabon. Mboten Kakang Mbok, mboten. Negari Pringgondani dinten menika kula pasrahaken paduka Kakang Mbok Arimbi. Kowe masrahke negara Pringgondani marang sedulur Marimbi kuwi tulus lahir batin apa mergo kepepet? Lahir batin Raden. Kenging menapa kok Brajadenta kepengin masrahaken negari Pringgondani saputuhipun dhateng Kakang Mbok Arimbi? Awit kula kepengin nyutel cecungkrahan ing antarane Ngastina kelawan Pringgondani. Inggih namung kanthi cara Pringgondani kula borongaken Kakang Mbok Arimbi menika Ngastina lan Pringgondani ing salajengipun badhe rukun lan manunggal dados sawiji. Iya, disekseni jagat saisine. Besok yen wis aku pinaringan kanugrahan wujuding putra, woh ing katresnaning antaraning aku kelawan Pangeran Bratasena. Putraku mau kang dadi ratu ning Pringgondani ya Brajadenta, Braja Musti. Nggih, kula ingkang badhe nyekseni. Kula ingkang badhe nyekseni Kakang Mbok. Astabrata